kane ngoyo uripe Mas Ronggo mrono mrene kelunta-lunta amarga tinggal karawa gendro karo yen to pancen tega karo nanging eli no anakmu kodrat kudu dilakoni pasrah kersa ning yamite dina apa sliramu pancen lali nalikane jegur ning lokalisasi tak tulungi are bakal setya tuhu ora ngira yen gawe lara atiku yen to tega karo aku nanging elingo anakmu kodrat kudu